Bismillahirrahmanirrahim. Lur, monggo nderek dahar nggih, Lur. Ini ki lur, tinggal ning desa ki wis to. Apa anane wae, Lur? Ana koro diolah koro, ana tewel diolah tewel, godhong telo diolah godhong telo. Wis sing penting iku meng Lur, resak-resak kebak, sing penting awake sehat ngono ya, Lur. Monggo nggih nderek dahar. Ki meng kebetulan aku jangan koro. Terus ki aku goreng iwak asin karo goreng ndok. Bojoku Lur jek ngelanjutne pergudekan tewel ya, blendrang tewele. Sampai gaware ngejek dimaem. Ngono ki apa jek enak, Pak? Enak. Oh, enak Lur jerene, tambah enak jerene. Enake kaya apa Pak rasane? Jangan tewel. Jangan tewel. Enggak kaya hati ngono kae. Tak kira kaya empal. Suwun nggih Lur, kula tak maem dhisik. Iki telur. Tak cicipane sik. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan aku ki mung kaya apa. Enak pakai banget. Jantenan Lur. Monggo nggih, monggo. Suwun.